Nenek moyangku seorang pelaut, gemar mengarung luas samudra, menerjang ombak, tiada takut, menempuh badai, sudah biasa. Apa bener leluhure awake dhewe iku pelaut? Kanggo nemokno jawabane, awakmu arep takjak lelungan ing lokasi sing iso tak jangkau ing 3 kabupaten ning Jawa Tengah, yaiku ning Rembang, Grobogan, lan Magelang. Penelitianku iki termasuk induktif, khusus ning umum. Dadi nganggo studi kasus kerajaan Mataram kuno kanggo narik kesimpulan sing luwih luas, yaiku Nuswantara jaman dhisik. Kaping pisanan, monggo awake dhewe menyang Rembang. Awake dhewe bakal ngunjungi situs sing durung dingerteni wong akeh, yaiku situs Prau Kuno Punjul Harjo. Pernah tak bahas ning videoku sadurunge, yaiku ning bukti-bukti Selat Muria. Sawijining esuk ing Desa Punjul Harjo, Rembang, tanggal 26 Juli 2008, jam 7:30 isuk, nalika para warga nduduk lemah kanggo pembangunan tambak uyah, warga gak sengaja nemokno kayu lawas kanthi bentuk kapal. Kejadian sing marai geger gedhen kasebut banjur dilaporake menyang pihak berwenang lan langsung ditangani dening Balai Arkeologi Yogyakarta lan Balai Pelestarian Cagar Budaya Jawa Tengah, sing langsung priksa lokasi panemuan kasebut lan nindakake riset luwih lanjut. Yen dideleng sekilas, koyoke iki kayu biasa, nanging sawise diteliti karo analisis carbon dating, iso dingerteni yen umur kayu sing digunakake kanggo bahan kapal iki wis umur 1300 tahun. Terhitung mulai tanggal lan tahun ditemokake utawa wis digawe wiwit tahun 660 nganti 780 Masehi. Dadi abad kaping 8 iku periode ing ngendi ing Jawa Tengah ana kerajaan gedhe sing diarani Mataram Kuno utawa Mataram Hindu. Nah, sakwise nemu bukti kapal iki, kira-kira ning ndi maneh kanggo goleki jejak Mataram kuno? Paling katon lan cetha welo-welo ya Candi Borobudur. Candi iki dibangun ing jaman Mataram kuno. Masih Candi Buddha ning ing sejarahe Mataram kuno kuwi nate uga dadi kerajaan sing bercorak Hindu. Saka Rembang, awake dhewe bakal menyang Magelang. Kajaba duwe stupa lan patung ing jero. Candi Borobudur uga duwe relief sing iso nerangake asal-usul masyarakat Indonesia lan termasuk ning penelitian iki. Utamane peradaban Jawa sakjroning kerajaan Mataram kuno. Nah, salah sawijining relief sing ana gambare prau kuno kuwi ana ning panel 86 sing diarani Jataka Avadana. Ing panel iki sampeyan iso ndeleng relief kapal layar sing ana cadhike ning kiwa tengene lagi berlayar ing segara lan akeh wak ing sangisore kapal lan uga ana mega ing langit. Ing sisih kiwane sampeyan iso ndeleng bangunan kaya omah panggung. Ing sisih ngisor ning ngisor longan ana wonge lan ing kenthenge ana akeh manuk lan tembigar. Nah, saka bangunan ning relief iki iso nerangake kepriye bentuk omah-omah ning pesisir nalika jaman Mataram kuno dhisik.
Saka lokasi candi, monggo langsung menyang museum sing uga ana ing komplek Candi Borobudur iki, yaiku Museum Samudra Raksa. Museum Samudra Raksa iki minangka museum sing nerangake kegiatan maritim masyarakat Indonesia ing jaman biyen. Dibangun tanggal 31 Agustus 2005, ing ngendi pembangunan museum iki diilhami saka panel kapal ing Candi Borobudur iku mau. Dadi selisih 3 tahun karo penemuan kapal ing Punjularjo, Rembang. Museum kapal. Saliyane nerangake kegiatan maritim ing wektu kepungkur, museum iki uga nyimpen kapal sing diarani kapal Samudra Raksa. Iki dudu kapal kuno sing asli kaya sing ana ning Punjularjo, Rembang, nang iki mung replika. Kapal replika iki dibangun ing taun 2003 ing Pulo Kangean, Jawa Timur lan butuhake wektu 4 wulan 6 dina. Banjur nembe diresmekke ing Pelabuhan Benoa, Bali tanggal 15 Juli 2003 déning Presiden Republik Indonesia wektu kuwi Megawati Soekarno Putri. Karo Bu Mega, kapal iki dijenakno kapal Samudra Raksa sing tegese penjaga samudra. Gagasan kapal iki asale sebenarnya saka Philip Beale apa piye macane? Philip Beale, mantan perwira Angkatan Laut Inggris sing seneng banget karo panel relief iki nalika dheweke nyambangi Candi Borobudur ing taun 1982. Awakmu wis lair durung iku. Senajan replika, kapal iki uga unik lan duweni nilai sejarah dhewe amarga digawe tanpa paku lan konstruksine digawe mirip karo teknologi sing digunakake ing Mataram kuno jaman dhisik. Bayangno tanpa paku lho ya. Nek ning Juwono ning Batang Pekalongan akeh galangan kapal tapi kan modern kuwi. Iki tanpa paku. Ora mung iku, dadi ora mung tanpa paku tok sing marai gumun. Wiwit Agustus 2003 nganti Februari 2004, kapal iki bener-bener dicemplungno ning segara kanggo digunakake nglintasi rute kayu manis saka Indonesia menyang Madagaskar lan pesisir Afrika Wetan tanpa nggunakake mesin. Bayangno, gendeng ra. Nah, rute kayu manis iku minangka rute pelayaran sing digunakake para leluhure awake dhewe kanggo adol kayu manis menyang benua Afrika. Sakwise tekan Ghana, Afrika, tanggal 23 Februari 2004, Samudra Raksa dibongkar lan dikirim maneh menyang Indonesia kanggo dibangun ulang lan ditampilake ing museum iki, Museum Samudra Raksa. Saliyane ning museum ning komplek Borobudur iki replika kapal Samudra Raksa uga dibangun ing Klangon ing Tapel Wates, Jogja, Magelang minangka titik istirahat apa rest area ya kanggo turis sing miwiti lelungan saka Bandara Internasional Yogyakarta menyang Candi Borobudur. Miturut catetan sejarah, jinis kapal sing ana ing museum iki yaiku padha plek karo jinis kapal sing digunakake para leluhur kanggo lelayaran ing samudra kanggo tujuan dagang. Karakteristik kapal Nuswantara iku nggunakake serat palem utawa ijuk kanggo tali. Ing papane, ning papan ngono ana jenenge tambugu, yaiku tonjolan kanthi bolongan kanggo pengikat sing bentuke kotak. Lan duwe rong cathik ing sisih kiwa lan tengen minangka alat penyeimbang lan gunane kanggo pemecah ombak. Karakteristik kasebut nduweni kemiripan karo kapal Samudra Raksa sing dibangun ulang adhedhasar relief ing Candi Borobudur iku mau. Dadi kapal sing ning relief, kapal replika lan kapal sing ana ning Punjularjo, Rembang kuwi padha
Loro-lorone ora nganggo paku. Bobote udakara 60 ton. Loro-lorone duwe kapasitas udakara 24 wong lan loro-lorone duwe ciri dudu kapal perang nanging kapal dagang. Iso dingerteni kerajaan Mataram kuno nalika semana mestine wis duwe pelabuhan. Amarga yen ana kapal mula ya mestine duwe pelabuhan. Banjur yen Borobudur dununge ing Magelang, nah segara ndi sing digunakake kanggo pelabuhan? Yen awake dhewe mung ngerteni lokasi Borobudur minangka pusat kerajaan, mula bakal kangelan nemtokake lokasi pelabuhan. Merga Magelang kuwi ado saka laut. Nanging yen kita ngrujuk prasasti Mantiasih sing duwe angka taun 907 Masehi, mula awake dhewe bakal iso duwe alternatif petunjuk. Saka prasasti iki iso dingerteni yen sadurunge Candi Borobudur dibangun, ternyata pusat kerajaan Mataram kuno kuwi ora ning Magelang, nanging isih pindah-pindah. Pancen pas jaya-jayane kerajaan Mataram kuno kuwi diperkirakno pusate ana ning Poros Kedhu Prambanan, sing didasarake saka sisa bangunan monumental sing arupa candi sing megah-megah ning wilayah kasebut. Poros Kedhu Prambanan kuwi nyakup wilayah Kabupaten Magelang, Provinsi Jawa Tengah lan uga Kabupaten Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta, utamane ning sekitar Prambanan. Prasasti Mantiasih nerangake sadurunge ana ning Poros Kedhu Prambanan, ana sawetara jeneng papan sing dicurigai minangka pusat pemerintahan utawa lokasi ibu kota kerajaan Mataram kuno. Ing prasasti kuwi ana ukara kaya ngene. Rahyang Tarumuhun Rimedang Ripoh Pitu. Iki tegese para penguasa sing perintah sadurunge ning ibu kota ing Poh Pitu. Nah iki dadi misteri, Poh Pitu iku ndi? Kejaba prasasti Mantiasih, pangowahan lokasi ibu kota kerajaan Mataram kuno dingerteni uga saka prasasti Siwagra tahun 856 Masehi. Ing prasasti kasebut ditulis kerajaan dununge ing Mampratipura. Ukarane ngene, Kaduatuan I Medang I Bumi Mataram I Mampratipura. Nganti saiki lokasi Poh Pitu lan Mampratipura iki durung resmi diterbitake amarga isih nglumpukne bukti pendukung sing memenuhi persyaratan empiris. Nanging iso dipastekno yen Poh Pitu lan Mampratipura kuwi dununge saiki ana ning wilayah Jawa Tengah. Belok kanan di Jalan Payasa, lalu belok kiri ke Jalan Kalangtusari. Misteri lokasi pelabuhan lan pusat kerajaan Mataram ing tahap awal iki arep tak urei sithik kanthi ngunjungi bukti fisik maneh ning Grobogan, Jawa Tengah. Bukti pendukung sing iso dadi titik terang kanggo dununge Poh Pitu lan Mampratipura iku mau ketoke ana ning kabupaten iki. Ing video penelusuran sadurunge awake dhewe wis ngerti menawa ning Grobogan Jawa Tengah kuwi pernah ditemokake artefak kuno sing dipercaya minangka peninggalan versi awal kerajaan Medang utawa Medang Kamulan. Papan dununge penemuan iki ana ning Desa Banjarjo, Kecamatan Gabus, Kabupaten Grobogan. Ing desa iki uga ana dusun sing diarani Medang Kamulan, sing isih ana gandeng jenenge karo legenda Aji Saka, tokoh ing budaya Hindu sing dilambangake dadi sang pencerah ing masyarakat Jawa sakwise lelayaran saka bumi Majeti. Nah, cerita lengkape awakmu iso nonton videoku sadurunge sing judule Menelusur Jejak Aji Saka lan Asal-usul Aksara Jawa. Agama Hindu lan aktivitas pelayaran Aji Saka iki padha karo ciri khas kerajaan Mataram kuno. Mataram kuno versi awal nalika isih dipimpin dening Prabu Sanjaya. Miturut Purbacaraka, Sanjaya lan Trah Sailendra kuwi isih nganut ajaran Hindu Siwa. Dadi durung Buddha. Nek Borobudur kuwi kan wis Buddha. Nah, kerajaan nembe malih dadi penganut Buddha wiwit Rake Panangkaran pindah kepercayaan dadi Buddha Mahayana. Mula banjur raja sakwise dheweke sakteruse uga dadi penganut Buddha Mahayana. Lan Borobudur sing saiki awake dhewe kenal kuwi candi sing bercorak Buddha. Tapi sesepuhe kuwi sadurunge Hindu Siwa. Sering nggih Hindu mriki nggih. Nggih, eta sing Hindu. Hindu nggih. Tiyang ke Kudus.
Saka iki iso dingerteni yen sadurunge pindah menyang wilayah poros Kedu lan bercorak Buddha, kerajaan Mataram kuno iki isih bercorak Hindu lan duweni wawasan maritim. Nah nek ning gunung wawasane berubah, wawasan agraris. Raketang pun dados sawah, pun barangnya pun kocar-kacir, pun saloke pun kependem. Nggih. Niku di enten penelitian ke Yogyakarta niku asline. Pun abad pinten ngoten sejarahnya. Penemuan iki iso dadi bukti pendukung ing ngendi nalika isih ning fase awal kerajaan anyar biasane memang didekno ning wilayah pesisir. Niku sing nemoke kan yang damel sumur kelompok tani niku lho. Nggih. Jelare ngepasi Nggih. tenang Nggih. batune niku jelare niku. Mula hipotesaku kerajaan Medang Mataram kuwi awale ana ning Grobogan. Soale pelabuhan sing paling cedhak nalika semono saka Grobogan yaiku Lasem, Kabupaten Rembang, Jawa Tengah. Papan panggon penemuane kapal kuno Punjulharjo iku uga rada saka Lasem. Lasem dhewe ancen wis kondang pirang-pirang atus taun dadi pelabuhan sadurunge sedimentasi Selat Muria kedadean. Nah, kanggo ngerteni luwih rinci babagan kahanan geografis nalika semono, monggo dipersani videoku sadurunge sing judule Bukti-bukti Selat Muria ben pemahamane iso komplit. Kondisi kuwi nggawe Lasem sing wektu kuwi klebu wilayah ing kerajaan Mataram kuno dadi wilayah pesisir sing strategis lan dadi pelabuhan sing gedhe lan rame nalika isih ana Selat Muria. Nah, saka iki iso dingerteni menawa ing abad kaping 7 nganti 8 nenek moyange awake dhewe sing diwakili karo kerajaan Mataram kuno kuwi minangka kerajaan sing berwawasan maritim. Berwawasan maritim artine ya seorang pelaut. Dadi nenek moyangku seorang pelaut kuwi ana benere. Negara maritim kuwi piye? Negara maritim kuwi negara sing duwe wawasan maritim, cara pandang maritim, bervisi maritim kanggo ngontrol lan nggunakake segara minangka syarat mutlak kanggo nggayuh kesejahteraan kamulyan. Negara maritim kudu iso ngontrol kepulauan sing dadi wilayahe. Mula kudu duwe armada laut sing kuat, yaiku armada perang lan armada dagang. Dadi syarat mutlake iso diarani negara maritim kuwi ya kudu duwe kapal. Cara paling gampang buktekake nek nenek moyang kita adalah seorang pelaut kuwi adalah penemuan kapal. Nek pernah ditemokno kapal lan jumlahe akeh termasuk relief kuwi juga penemuan, kuwi iso dadi bukti fisik. Kenneth R. Hall negasake menawa ana 5 zona komersial ning Asia Tenggara. Kaping pisanan zona Teluk Benggala, kaping pindho wilayah Selat Malaka, katelu wilayah Laut Cina Selatan, kaping 4 wilayah Sulu, kaping 5 wilayah Laut Jawa. Tapi sak liyane 5 zona kasebut ana 2 zona liyane yaiku wilayah Laut Arab lan wilayah Laut Merah. Dadi totale 7. Nah, mula saking pentingnya 7 zona komersial kuwi nyebabake gesekan perebutan dominasi ing wilayah kasebut yaiku dening Arab, India, Khmer utawa Champa, Mongol lan Jawa. Ing saben konflik kasebut Jawa sing menang terus. Saengga kapal-kapal Jawa nguasani wilayah kasebut. Buktine apa? Nah sing tak omongno iku mau sumbere saka sejarah Melayu lan hikayat raja-raja Pasai. Uga informasi Arab ing ngendi jumlah kapal sing diduweni negara-negara ing Asia ing sawijining ekspedisi umume 100 kapal. Nah, kapal sing akeh nduduhake nek kekuatan kerajaan kuwi luwih gedhe. Armada sing duwe jumlah kapal akeh kuwi saka Makassar lan Jawa. Makassar duwe 200 perahu, dene Jawa duwe luwih saka 2800 perahu dalam satu kali ekspedisi. Penjelasan iku mau nguatake hipotesis awal yen gambar relief kapal ning Borobudur minangka jenis kapal sing padha karo situs kapal kuno ning Punjulharjo, Rembang. Liwat data filologi uga iso diungkap yen tradisi maritim sejatine wis dianut kerajaan ning Nuswantara. Ora mung Sriwijaya, ora mung Majapahit lan Makassar, nanging uga kerajaan-kerajaan Pramajapahit. Salah sijine ya kuwi kerajaan Medang utawa Mataram versi awal. Wong-wong jaman biyen paham lan ngerti yen iso nguasani laut, mula iso nguasani ekonomi dunia nalika semono. Nah, nek pemerintah Indonesia saiki menurutmu berwawasan maritim apa agraris, Lur? Nek duwe pendapat utawa tambahan, monggo ra usah sungkan tulis wae ning komentar.
Matur nuwun wis gelem mirsani. Assalamualaikum.